Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Panca Panangratu seri perangan ategipun Borobudur. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busono katindakan Adimas Agus Wijanarko. Pinarung Ungling Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kan dipangling Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakan Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Adimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono Sarto, Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa. Iwondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing guwa Kali Serang. Sida Galagana ing dalu menika kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Para Srigala karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Para prawan-prawan karameaken para seniwati ayu Wahyu Manggala ewondene para kanoman. Karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Tekan salesipun nggambaraken wonten ing Mataram Hindu. Rakai Sanjaya dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Garwa Paramita katindaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Patih Bandu Dharma
dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo Senopati Prasena kaparagani Adimas Abi Rojali Yuda Sena katindahaken Adimas Eko Pranoto Ewondene Pangeran Panamkaran katindahaken Adimas Abdul Sutopo salajengipun nggambaraken wonten ing Gunung Kidul Resi Bayu Murti katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto Pancapana katindahaken Adimas Beguk Wiyanto Indrayana kaparagani Adimas Bagong Sutresno Chandra Dewi katindahaken Dimas Menik Widyawati Macang katindahaken Adimas Eka Gali atekan salajengipun wonten ing Keraton Sailendra Prabu Samaratungga dipun paragani Raka Mas Agus Plombong garwa katindahaken Mas Uut Sutriana Patih Dharma Mulya kaparagani Adimas Bagus Suyanto wondene Pramodya Wardani katindahaken Mas Diah Maharani repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo Cak Sendor Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol Mban katindahaken Siciu Arum Somplak kabiyantu siswak Indah Kalola mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo ana mung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran dun Sirna ning
ingkang supados sida kalakana kados menungso sing jaduk tanpa tanding Sangyang Asura. Sangyang Asura pinangka liru panjenengan sampun paring dumateng kula pinangka dados menungso sing jaduk onang cabang bayi sampun kula sampuraken pinangka bekaka wonten ing gua Kalisirang kagem panjenengan Sangyang Asura. Wah ini ora gelem nangis blas iki njak lapo rek iki. Oh ya kok banget temen. Oi! Aku ya ora ngombe mangan. Aku celekak-celekukan. Rikala semono kowe kabeh tak perintah kang supaya golek prawan. Piye kabul usanane, Pangestu panjenengan sampun kelampah anggenipun pados prawan-prawan.
Wis entuk prawan. Yen pancen kaya ngono. Prawan-prawan ing kalokorin ing mengkone bakal kakak ing gua Kalisera aku sang jaka. Semono kowe ndak perintah kang supaya golek prawan cacahe 40. Apa sekirane bocah-bocah kae cacahe ana 40? Kula luwehi. Kok luwehi? 50. Kanggo apa sing 5? Kanggo jaga-jaga. Kok menawa wonten prawan KTP. Prawan kok KTP prawan sing kepiye? Ketoke prawan nanging wis bolong. Weh, sing tegese prawan kecelakaan. Bagus yen pancen kowe. Mula kanthi kuwi kawanen rene siji-siji tak semlihe. Iku bolong, Bu. Bablas kowe. Pripun? Mas Banes. Kowe isih prawan lho. Kula? Kula? Iya. Kula? Iya. Wah, kon iki kok iso isih prawan? Rondo. Ini. Kowe iki mau piye? Bocah rondo ngene mok gawa ning papan kene. Sing nakoni sampean ngomongi rondo. Ngono. Ya ngono coba takoni. Kowe rasa macem-macem kowe. Janyang kene iki mandi aja mlete kowe. Prawan apa? Bojone wong. Nah, ya nek iki padha. Ora mawon. Wis duwe bojo ra kanggo. Kowe ora kanggo kakak. Ana ing gua Kaliserang. Treke bali. Mergo wis duwe bojo. Ora kanggo. Ora kanggo. Wis yen pancen kaya ngono rumatana, yo. Nggih, siap. Kurang ajar. Siji. Borene siji gorene. Iki ora sah tak takoni aku wis ngerti. Lamun bocah iki perawan, mulut kanthi kuwi mati. Rondo. Kowe iki tak takoni. Prawan opo rondo? Mana. Kowe iki prawan opo rondo? Ipun. Sing golek kowe rene. Bocah bisu, tok ngomong kowe karepmu piye? Yo sing ngerti prawan apa iso omong apa ora ya ora kok. Akhir petenan cek Ngomong lai. Nyatane bisu
Gawe kok kene. Ana kowe bisu. Takoni. Ya. Padha karo ali kepok. Takoni. Woi, latih gepok. Ya. Ya, kowe gedung lah. Karepe piye kok ono ngene kok ono ngene. Kok ana ali-ali karo gendang gitu kumpulan. Ngene iki ali-ali. Ya. Lah nek ngene iki gelang. Gelang Lah ngene iki apa? ngomah. Omah. Dadi tukono ali-ali karo gelang, nggo rabi ngono. Ya, dirabi nang omah Wis lah, kowe bisu tok, bisu malah api Ya, kok. ya. Anak-anak malah kaya entut birut. Ana gowo. Kowe iki ora tata babar pisan. Kon golek prawan sing waras, sing wiris. Lho ana bocah bisu ana rondo digoreni. Hei, dine! Goreni! Iki bocah prawan mulakane wis sembelih. Wis getihe adai. Mengko takone adus. Wah, rasangi. Rapane getesek. Leman, geman. Ayo, Iki prawan. Meke-meke. bar kanggo iki meke-meke kok. Lha nek ngene kok. Jajal aku, Bu. Bocah wedok apa lanang iki? Mlakune kaya jeger. Hei! Kowe wedok apa lanang? Wedok. Wedok jajal mlaku. Wah, iya. Malah ditubruk. Isih perawan, Nduk. Rawan. Perawan tenan. Separuh. Lho, perawan separuh karepe piye karepe piye Lah, karepe Cek, piye? Leben desa separuh. Wate wong. Pucuk. Hei! Kipling! Iki perawan separuh iki. Ora mboten napa-napa sithik wae kok. Iki ora kena nggo pekakak iki. Gak kena. Ora kena go bali. Bali-bali ayo. Pengen roh Tara. Heh? Pengen roh. Kalau Siti J. Ayo. Itu iki bocah sleteng ini go bali. Ora kanggo. Dadah. Pulang dulu. Ayo ini. Kapote kok ngene iki ono. Gasor rek iki gasor. Ya Bang Bayi perawan. Sekoke pedhot sisa iki kok gowo. Rusak kabeh iki ya, Cah. Sento seka sento. Karepmu piye? Bocah pincang koyo ngene mok gowo. Kita emang adeke jejeg e. Ketoke ngadeke jejeg ning nyatane sekoke pedhot sisa. Ora kanggo. Gowo bayi. Dadah. Loh. Dia aku sih kurang ngajian. Ayo goreng kabeh. Ayo. Ayo, goreng kabeh. Ayo goreng kabeh. Aku wis ora bisa diapusi meneh. Iki karepe arep apa? Aku ora percaya tak pateni kabeh. Ciat. Piye? Wis, go bali. Sebedeng. Rancange buah. Lah. Wah, buat ini buatan berat kowe. Dudung aja, dudung. Dek, aja dek. Ojo, ojo, mbok demono piye? Dene, Kosek. piye? Ojo aku sasingan apa tepok sakinah. Ono tepuk sakinah barang iki. Bocah iki ento gegek bento cah. Karepe piye? Takoni. Yuk, Ojo dek. Dek aku cek pengen urip. cek pengen urip mboten kek dhewe. Waduh cilaka iki. Tepuk sakinah iki apa? Sik, bathuke tak demeke.
Waduh. Wathuke anget. Anget. Bento cai. Wow. Ora kanggo bekakak. Ora kanggo Wae. Akeh sing bento, akeh sing Kowe iki diperintah ora bener babar pisan kon golek prawan ning nyatane konmu entuk prawan padha cacat ora ana sing bener mergo kan kuwi rening prawan isih kurang dina iki kowe ndak perintah kang supaya golek prawan desa iki lagi ora tentrem. ora tentreme kok apa? Saben-saben ngadepno surup. Ya, Omah-omah kae lawange padha dilebeni. dilebeni. Ora ana babar pisan wong menungso siji wae sing wani metu saka omah. Lah perkarane. Lah iki aku bingung. Kowe nek menawa do ngerti ana apa? Par kowe ora par. Aku mau lewat ning warung. Kok Ana ning warung ki ana bocah-bocah ngopi. Lah, rembug. Ketoke kok krunguku kok ana sing ilang-ilang ngono. apa sing ilang? Mbok kaya wong wedok, wong prawan kabeh ilang ngono. Lah iki aku yo ngrungu iki. Berarti bener. Jenenge wong ilang iki bondo lan donya. Lah. Oh jenenge ilang kok prawan apa nang kok menungso. Lah menawa malinge dan prawan. Lah iki aku yo krungu nah iki. Iya, Bener iya. kandhane Japar. Ah. Aku yo ngrungokke. Wingi aku nang pasar jare anake do ilang. Ora trimo prawan. Wis duwe bojo, wong do stres do ilang. Apa tenan deh? Tenan. Ayo, Ngene goleki. ya, ngene. Kowe do aja wedi kangelan. Wiwit dina iki tak siagakno kabeh para nom-noman ana ing desa kene. Ayo. Kabeh para nom-noman. Yoga makarya. Ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tadya! Tadya! Goliges, goliges. Go lalu. Ayo, mutal golek perawan-perawan. Tadya!
Jaramu metuki Joko-Joko medudo-dudo iki. Wah, iya. Cilaka iki. Ngomong dhisik sana. Sopo kang dadi aranmu? Wujudmu kok gegirisi aneh-aneh. Siluman duwe siung. Siluman. Saka gua Kali Serang. Lah terus perlumu apa kok wani mlebu ana ing desa madesa? Kamu kok desa-desa iki lagi ana sing kelangan. Kelangan apa? Ora wujud bondo donya nanging para prawan-prawan iki padha ilang. Rawan ning desamu do ilang. Aku bisa ndutut garis sing pawukon. Yen ilange prawan-prawan iki kabeh kanca ramu sing padha nyolong. Loko suto pancen aku lan kanca-kancaku sing nyolong prawan-prawan. Terus kanggone apa kok mbok colong? Kanggo bekakak, kanggo sesaji ana ing gua Kali Serang. Wis ora bener iki. Tumindak kaya ini perlu dibasmi. Malah kaporo iki isih kurang nggonku golek prawan. Kurang. Duduhke ana ngendi Prawan prawan-prawan? mbok jangkepke, kowe bakal senak. Wassaman
Sapa salahne? Boleh. Bojone. Boleh. Tetap dimutai ndak? Ajak. Ajak. Oh, masuk. Oh, Masuk. Bersikil malah gulu. Tapi ya kan liwat orang ingetine to. halo, digasang yuk balangan paling. Oh. Tarsan deh. Eh? Tarsan. Mantan tenanan. Kena tole saya itu. Mayol, pur. Dia. Sapa? Pancal bret. Iku ora sikil jelas. Mantan iki nganggo sikil. Adipati Tandi. Contoh yang terbaik. Aduh peduli.
Celeng celeng. Celeng ini. Eh. Oh. Eh. Oi. Oi, sapa? Oi, kowe Pak sapa? Kowe. Apa? Iya. Kowe Sapa? Lopo? Kenapa? Aku. Wis daradang sedoma. Lho yo.
Bosman dhewe. Ya, ayo.
Gua takir, Bang. Ayo lali. Sikat! Kepelasan. Kas tau belum? Makane rene. Kowe kok aja bagian mancani tok kowe. Bongkrek! Hei, Bu! pelik. Ono. Sikat dari sama. Hei! Jadi macan tau. Katanya dulu. Aceh kakak ya. Orang kembar. Apa? Minggir mas, aja ganggu. Ah.